katur sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Mrutu. Murkutu. Kok merutu piye to? Murkutu. Murkutu. Saya kleru sithik. Merutu. Duneni yo. Yo aja sembrono lho mlebu laladan kene iki lagi sepisan kok e. Lah iya lagi pisan iki suwana tlatah kene yo kleru lumrah to. Wong kene arep mlebu kok kono ngene mau kon parkiran arep rene we. Wah rekosane ra ukur. Mergane ngapa kok rekoso? Barudan dialane jeblok. Kowe sikilmu dawa. Lah piye Aku bedane sikilmu apa? cendhek lho. Lah bedane apa mlaku kene kono sikilmu dawa sikilmu cendhek aku mlaku yo biasa wae kok. Iya yen kena jeblokan paling kowe kena gur polok tok. Lah kowe? Aku sak dengkul teneng kok. Ki ngawur. Ngomongan sange gram. Kowe gram malah remuk. Mas Uncek. Piye Mas Kojak? Karo ngaturke gung panuwun Pak Agus, Mas Agus. Nggih. Daleme diparingi terus yo membiayai iki para-para iki. Oh Pak Agus. Matur Biayanipun kang pundi? Nuwun, bagus. Sembah nuwun Pak Agus. Nggih. Agus, matur nuwun. Ayo Matur disalingi nuwun. Mas. Mugi berkah barokah. Terima kasih Pak Pikantuk Agus. leliru ingkang langkung kathah. Amin. Kapan aku iso sugih kaya Mas Agus? 20 tahun dadi MC mung kaya ngene ae. Akal-akalnya lurah ya bosok ya Mas. Lha kowe iki sangkeno sing-sing kok. Iya. Rezeki mungkin yang sor tarup rasa gak jago lurah barang. Wong anggite arep merubah ekonomi. Ngrubah ekonomi ae kowe ngatur kanca-kanca campur sawe mumet arep ngatur kelurahan. Lho bosok kowe. Heeh. Lah iso. Maka matur nuwun. Sami-sami Mas. Katur kancane malah marahi mumet kancane kok. Lah iya. Ki nderek urun dedonga Mbak Ina Nggih, Mas kagem Ucap. warga masyarakat wonten ing tlatah Murkutu nggih. Paga. Mugi sedaya pinaringan sehat, Amin. panjang yuswa, Amin. tutuk anggenipun momong putra wayah, Amin. rejeki kathah melimpah barokah. Keluargane nggih Mas. guyub rukun, Guyub rukun. Amin. gotong royonge tambah kuat. Iya. Kawontenaken halal Halal bihalal. Mugi Menyatukan warga tanpa enek bedane derajat pangkat ekonomi Nah. utawa sugih miskine. bener Mas Kojak bener.